Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Kafka Maliki, kelas 7B, nomor absen 16. Kula badhe nyritakake asal usule Candhi Prambanan. Ing jaman biyen ana kerajaan sing jenenge Candhi Prambanan. Rakyate Prambanan iku ayem lan tentrem sing dipateni dening Prabu Baka. Sawijining dina kerajaan Prambanan diserang karo kerajaan Pengging. Baka lan pasukane kalah amarga kurang persiapan. Prabu Baka lan pasukane pecah amarga kena senjatane Bandung Bendowasa. Kerajaane Pengging lan pasukane sing seneng ing manah bisa ngalahkene kerajaan Prambanan. Ing wektu kuwi Bandung Bendowasa suwarep aneka Prabu Baka sing ayu banget. Putri kuwi mau jenenge Rara Jonggrang. Bandung Bendowasa banjur nglamar Rara Jonggrang. Rara Jonggrang, apa sliramu gelem dadi mawarisku? Bandung Bendowasa nakoni Rara Jonggrang. Aku gelem dadi pewarismu nanging ana syarate. Rara Jonggrang menanggapi pitakone Bandung Bendowasa. Apa syarate? Bandung Bendowasa nantang Rara Jonggrang. Kowe gaweke aku 1000 candhi nanging kudu sewengi dina. Swarane Rara Jonggrang ing wektu wingi Bandung Bendowasa ngumpulake buahe kabeh ing awujud jin lan setan. Sawisine ngurake prantahe Bandung Bendowasa, jin lan setan nganggep sing diperintahake Bandung Bendowasa. Rara Jonggrang ngawasi saka adoh panggawéne Bandung Bendowasa. Rara Jonggrang wedi menawa Bandung Bendowasa bisa nggaweke 1000 candhi kaya kang dadi panjaluke. Ing sarodhi antinane Rara Jonggrang sejatine wegah dadi pawarstine Bandung Bendowasa. Rara Jonggrang isih lara ati dipejahi Bandung Bendowasa. Rara Jonggrang banjur ngumpulake